Kuwi ngopo, Mbah? Konten ana wis akeh. Endinge kaget to. Dong ora kowe iki. Nyenenge wong tuwek ngonteni mbok sing apik le. Bocah gerang ra damang melu marang tuwa ngono iku isin-isinke kaya ngono iki. Nek gerang iki mbok sing damang ngono lho. Baleni. Ana wong tuwek ngonten ora kok. Baleni. Kaget kowe iki. Yo nek kaget. Ana wong tuwek ngonten ngono iki biasane do kaget kok ora kaget. Jenenge ora memper kaya ngono iki. Iya lho. Baleni. Kaget. Nah, ngono kuwi lho. Wong tuwek nonton ora kok ora gerang. Iki wis gerang iki, kira nek gerang iki. Kaget tenan. Seneng. Kaget tenan. Derani ulo. Derak ulo to. Derani ulo. Kaget tenan. Iki kok